Wayai, wayai. Ayo yang kredit, ya kredit. Wayai. Wayai, wayai. Wah, wayai dugel ya. Wayai bayar kreditan TV. Oh no. Wes ora usah kakek alasan. Oh, lu ya bos, gak setuju. Ora usah kakek drama tuh film Indosiar iki. Tanya tadi bos, Ora usah, teh, ora usah. yes, tak gue mangan ya. Ora usah repot-repot iki bulan poso ora ngerti to. Oh, ya jadi ya pak, kosong lo bos. Iki lho. Wayahe bayar kreditan bojomu mbok ditumpu iki lho. Ngono tuh bos. Ngene lo ya. Sampai dewe ku ya kudu iso ngerti to bos, ini wayahe angkate riyo ya nyandangi anake, nyandangi bojone apa meneh. Gengsi rodong ku lho bos. Wis kuwi urusanmu aku mbok kon ngerteni dapuran ge opo. Yes, ngene bos. Seminggu kas tak. Tuh beli pisan tak dolne TV ngono lho bos. Yo lho yo. Seminggu yo tak cekel omonganmu yo. Iya ngono lho bos. Ya wis, Yo. Terus ya bos. utang penak nyaur angel. TV sini kok sinetron kok. Aduh. Wes tak lihat TV. Nah, iki api Naruto senenganku. Yuk, uji apa darah? Yuk tarung ya. Wah, api tarung rek. Lu. Musuh Itachi. Lah, dalam. Begitu jurus. Oh, ini jurusnya. Jurusnya api jurusnya. Iya toh ki, bojone. Pak, TV ini kok nanti pak? Wes meneng ya to, Kok. Akan cakep. Tak cairne yang katanya. Loh pak, pak sudah TV no. Bareng kene sik aku dodolan kene kok iki sing payu to. Lha yo kan iki yo api-api sing tak dol. Lambi riyo. Persiapan. Mas, lambi riyo ya, Mas? Sambil apa iki, Mbak? Lambi riyo to. Mosok lambi ngarit. Coba ya ndelok sik rupane apik. Dijajal oleh iki. Oleh sampe jajal, Mas. Ya api ke bojone, Mas. Sambil bojo, Mbak. Alah, Mas. Oke, tak beli. Mbakne pantes iki. Iya, Mas, pantes Piro murah. iki? Mas. Tak rego murah ya, Mas. 30.000. 20.000. Iya. Aku dedek 9.000 tok iki. Loh, piye to, Mas? Apa mau kurangi sok ben bar yo kupatan piye? Ya gak iso no. Ah, apa Mbak yo? Loh, Tok ae. piye to, Mas? Sok ben kurangane bar yo kupatan. Loh, ora iso. Gak apa-apa ya. Loh, Mas. Kayak payu sita, ya wis diutang. Malah nasib. Oh Ini kurang bati, wis ilang.
baboke. Lambi riyo. Bruh. Bruh. Mbah, nyapa, Mbah? Babalan iki lho, Nduk, lepo gak sawang. Gak tuku lambi, Mbah. Umur sik urip, Mbah. Lah, mbakne ngono tuwek lho tak dongakne banyu bocah ya, Nduk. Aja ngono to, Mbah. Saku lho ora duwe bojo. Iki lho golek ge manganku dhewe, kok mbok Oke, sedakne. Iki lho, Mbah, apik, Mbah. Wis sampeyan. Jajalan sik, Mbah. Tak terus, Nduk. Lho, gak sedeng lho, Nduk. Yo iki piye, Ya Mbah? nek ora, Nduk. Lah iki lho, nya. Lah iki lambi wedok, Nduk. Nduk Iki bojone saminya to. Tak bojo, Nduk. Wis ngali, Nduk. Wong wis suwe kabeh wong gak ndek bojo ya. Usume, Nduk. Lah ngali lah, nek sing pas karo Mbak. Ya wis aku tak ngalih, Mbah. Ya, Mbak tak latihan timnas sik, Nduk. Wah, iso gak iso pokoknya TV iki tak cair nih pokoknya. Oh no! Pakde, Pakde, Purun TV Pakde. Mboten Ayo orang gelem ya. Mas, Purun TV Mas. Mboten, Mas. Duh, wes kok ya rene sing gelem kabeh ini piye ya nih. Wes. Pak, Purun TV, Pak. Mboten, Mas, pun tabungan. Bah, terus piye iki kabeh kok ora payu iki TV iki? Piye iki, wes. Gone balik sik. Sampun, Pak nggih. Nggih. Bos. Kenapa, Nduk? Lho, lambi itu. Anyar api lho. ya itu ning ndi? Tupune nggone Tina. Murah ta regane? Murah 5.000-an. Tenang kok ya. Yo, Wis dudan kan mbok kene sik cantuk sik. oke. Lah ya Nduk, Tina dodol lambi regane murah ya Nduk. Lah iya. Aku dhewe iki mulai yo kaget ditawake rego 5.000. Langsung tak tuku. Aku mau Ya aku tenang ya. Oke, aku tak terne. Wis. Pakde. Ndi? Oh, tong iki. Ini loh bos, ini cuma aku kata aja TV. Walah Pakde TV koyo ngono kok payu didol. Wah, ngomongnya to bos. TV empat LED iki. Ah, sing gawe toko Amerika iki bos. Ya Pakde, percaya. Iki enek sing butuh TV tenan Pakde. Sopo? Tina, TV ne mari kobong. Ya terus bocah nanti Iki mau Tina hider lambi ndek Gang Kidul kono lho. ngono. Iya. Sopo to bos iki? Koncoku Pakde, tas mulai teko merantau ngono lho, kok Kalimantan. Kan kota sauke to bos. Suge Pakde, tas tuku klambinya lho ngene Tina. Ngono. Ya terus piye iki? Wes, golek tak golekne saiki ya bos ya. Pakde, golek. Wes tak boleh saya ya. Oke. Wah, kok itu gue tak bos. Oke, hati-hati Pakde. Iya ya. Ya ya. Pakde betul ya ini. Sopo to bimo? Dong dene desa kene lho, Bro. Yo sedang teko tuku klambi ya, Bro. Oke, bari kita terne. Oke.
Lah iya. Tinah kemau idernya ndi jereke nang Gang Kidul. Golek marek kaya rene. Ngono apa kelarisan ngono. Piye terusan golek kelarisan iki? Kok golek TV apa ora? Sine iki awane kata panas ya, poso-poso iki. Kata Isra. Gimana Pak D kita wipis megane iki. Kurang sedih terus. Kayak ngene rasane. Kayak piye terusan iki golek. Gak sida golek TV. Wayahe riyo. Kene kok nek klambi anake karo bojone iki lho. Apa meneh ki ngisi lodong. Iki kok gak sida golek TV. Ayo cah ndasku iki kok. Wes ngene wes. Golek ane Gang Kidul wes. Nerenek nek Gang Kidul ya. Kali aku. Wes. Jajal tak ning gang kono ae. Kok minggu tak nyankate sae. Dugel mayu neng ndi wis arep magrib barang randang mulih. TV lagi dikon neng ndi. Apa ya payu? Cocok. Monggo dipilih, Bu. Ayo, pilih Mbaknya. Boleh sing apik ah. Ya nggih to, sing pas golek sing pas. Ya apik. Iya, Bu, apik ge bojone. Ya apik ge Pak ya. Iki tahu cepat. Murah ae, Bu. 30.000 wis. Gak usah larang-larang serba 30.000 ae. Sebab 10 telu. Bang, yo. Baboke rantuk, Bu. 10. Slawe wis, soleh. Masa podo to ngene kan? Ya padha to wis. Alah wis gawane wis, Bu. Aku tak juga sita iku ya. Oke. Aku juga sita. Oke, Bu. Aku juga sita. Nggih. Sita. Wis, muka mbok-mbok iki. Wes, alhamdulillah payu akeh di maklamku. Mas mek bati titik kena tak beli yo. Nek kena iki tuku jajan. Bisa dodolan klambi iki palah aku bati akeh daripada marung, tandur, malah ra bayaran aku. Nah, iki lek ra kepethuk Google wis aman aku. Udah ini mau Tiwas tak golek udan-udan tin. Nanya apa tuh, Bos? Piye klambimu sing regane 5.000-an iki, Cek? Apa? 5.000? Bapak adane tuku gorengan ae. 2.000 lho tuku pentel 5.000 mentok telu. Ya jare kancaku ndek mau regane 5.000 tin klambine. Kancamu sing ndi apa sing duwe kurang mau? Lah ya mosok to, Tin. Duwe kurang kancaku iki. Iya, wong tuku klambi duwe mes 9.000. Lah padahal mulai teko Kalimantan iki, Tin. Apa ya peh lunga kok terus mulai nggo dhuwit to? Wis gorene delok klambimu menawa cocok tak gawe. Ya ngono lho, ngene kancane ditukoni. Iki lho, delok. Mau murah-murah wis to. Tak rego kanca. Nyo, Lho, Tin. iki lho. Wis to cocok mesti ana welek tuku nggonan kuwi. Gak mungkin mengecewakan aku. Pantes berarti iki, Tin. Ya pantes to. Ketok ngguwanteng gawe klambi kuwi mesti. Lah iki rego piro ngene iki, Tin? Wis to 30.000 ae. Lah jare kancaku ndek mau 5.000. Weh, kok pangga mbok padakne tuku gorengan ae. Tapi pantes ya, Tin ya. Pantes to. Ya wis iki, Tin. Ya. Tok, Tin. Slawe to.
30. Oke, Tin. Wis tak jajal sih, Tin, yo. Iya, jajalan wis tak jajal gratis. Tapi mbaknya cocok, Tin, yo, nggak klambi dia. Cocok no ketok ganteng ya. Oh iya, Tin, pas kok. Nih, masuk ya. Masuk. Wis. Sido 30 lagi regane. Sida toh. Lah apa mau ditangsi no piye? Anggap diutang. Wis tak bayar separuh wis. Separone kapan? Separuh nih mari rioyo apa mari tebir, Tin. Ya wis sak karepmu. Tanggu anteng ya, Tin ya. Iya tak apa wantes Oh iya kok. Tin. Galak tenan toh, teko. Mari dirasani. Tin, golek telung embong sampai untung lho Tin. Kuat posoku iki padahal Pak D iki maneh to iki sih buat awakmu lho Tin. Tak kene sih Tin. Lah ini apa tuh Pak D? Ngene lho Tin, arep takon aku. Jereke tipimu kobong. Iya, Pak D, anjen tipine Tina, kobong. Iya Pak D, tipiku emang kobong. Lah ngene lho Tin, aku mumpung anak tipi. Mbok yo digenteni lho Tin. Ya lebih pira tuh Pak D? Tin bisa awakmu iki kerenek balung rine. Teng juta lho Tin. Oh, Beh. Lek gelem yo 15.000 Pak D. padahal itu udang goreng itu Tin. Wis tau ngene lho Pak D, ben padha penake. Tak ijoli klambi riyo tipimu piye? Lah tepak wi Pak D, kena digawe mbode tumpu karo anakmu. Ya sik Tin tak pikir resik Tin. Oke Pak D. Iya ngono iki. Ya wis Tin. Gak apa-apa wis. Ya wis nya Pak D, iki lho wis klambimu, klambine anakmu karo klambine bojomu. Nya. Gak ditambah-tambahi sitok stongkas ngono to. Ya wis nya iki lho Pak D, pas. Ya wis. Atur sen Tin ya. Oke Pak D. Bus, ngene. Piye, Tin? Klambimu kuwi tak gratisi. Tapi awakmu saiki nganggur to? Longgar pol ya, Tin, ya aku, Tin. Ya wis iki pasangno ning omahku tipine. Oke. Ya wis ayo ning omahku. Bawa tipine. Digawa iki tipine. Yo. Pasangan tipine kene, Bus. Oke, Tin. Aku tak ndek kan dhisik ya. Yo. Ada jare sik, Tin ya. Oke. Piye Tin iki gak kena iki gak iso mekan iki, Tin. Tipine. Oh no. Masa ora iso mekan to? Yo gak kena iki, Tin, jajalan to. Ora kena iki. Lho iya, kok kena. Lah kabel wis mancep. Wis mancep iki, Tin. Oh iya wis mancep iki. Jajal sik cukup nopeng, Tin. Nyah, sik tak jebone apa? Ya, Bus. Aja jajal buka Tin ya. Ya. Wes, mosok tipine rusak kok. Lagi tuku kok. Belu galak tenan to, Tin. Ya, iki pada dugel kamu. Bayu iki tipi apa sarangan ya ning jerone iki. Tak tutup aja, Tin. Balene Pak D. Oke. Wes, ngene iki mesti dugel mesti koplak tenan wong kuwi no. Pasangan tipi. Diopeng sih tak.